Kitir. Kitir. Ora cetha. Ora cetha kowe sing. Iki nek ganjek sing muni apik iki. Kitir sumilir. Ya kesalahan kalian. Ya galaras. Epot. Ora wani wong wis ora ana selebore kok. Ya lanjut. Ya, bagus. Sik. Bareng kae wis ora ana selebore ring guyu kakak ngono. Ketemu balaku ning ngono. Sampai nanti si Ali jogetnya ayo sayang. Ya. Kesel. Ayo wong ngene iki penggi aku yo ngene iki angger bengi ya. Lu salam dhewe kok ora dibayar kok gelem. Tepat sasaran dijawab. Enggak, aku tak noto iki lho babut wae. Wah dicekeri Mbah Slamet mau kae. Yuk Laras, epot. Untuk keluarga besar Bapak Subhan juga Ibu Lahis keluarga, mudah-mudahan bisa terhibur. Juga segenap para tamu undangan yang berbahagia. Tak titipi
Wah. Minggat. Minggat. Yo tumetes sing luh tumibo aku ora bakal tresno karo diapurmu. Aku wis duweni prasetyo disekseni langit lan bumi aku ora bakal urip bebarengan karo diapurmu. Sesane ning manah kula tetep tresno ora Kang Mas. Nganti besok kapan aku ora bakal bisa tresnani pangeranmu. Aturi welas. Ora. Wis subuh, tangi wis subuh. Ora ngono. Kadek gandrung karo tunggak. Iki mau rak gandrung, itu karan. Ngono. Mergo Bang Mekar wis tak weni jatah ora dibayarno. Ceritane ngono ta. Aku ngerti yen to tenane kowe wani kelawan aku mergo kowe ana sing ndompani. Iya.